ganteng doang iso jager apa ora? Wong kowe kudu disyukuri apa enake. Wong lanang ora oleh sambat. Kudune syukur apa enake. Yo nyambut gawe, yo nyapu ae. Yo dager barang iki to. Apa ae dinikmati sak enake. Cinta itu bukan cuman harta, tapi waktu. Yo wes bareng wes ada kan wes oleh pokah lumayan guys waktu nih dapat wes payah nasaran barang wes juga sendal panggah los ganteng doang duit jaluk makmu sakmen mesek ngasaran lingku ming si cinduk dadi wong wedok iku milio wong lanang ojo krono bondo ananging ijik bondo ni wong tua nanging milio wong lanang sing gelem rekoso insya Allah uripmu mulio asio asli ora sepiro los sedih wong cili los sedih wong cili los sedih wong cili.